Wah. Sami? Nggih. Wong kula mawon sing pindah ke pulau mriku nek ten mriki nggih mboten wae kok terusan ya. Lha iki. Kala tuwe kene iki. Niku aku mboten gapane. Niku mboten. Mboten nggih ra opo menih. Ini lho boleh jalan itu mboten pulau nggih. Kata seperti ini Pak. Ketikian ya. Pada apa dapat selawat jadi gue tuh. Oh, okay. Cinta sih baru sama kamu gitu. Kamu nggak sama apa? G. Tuh bang ini kan lagi kau. Wih bapak tuh gimba. Nih mesin buat ini terakhir. Gini. Aku sih kayak mau coba nanti nanti ini pun nanti. Tapi ya bisa banyak mati ini kalau masih santai nanti balik. Kita mau cari pun mau sih baru. Kak, bunga ini kok mau ini? Kalau bersama ada yang ngerti? Ngerti, ngerti. Oh, paling aku itu semungkok nih, mau ini. Rostek itu bulan itu enggak kah rutinan rostek. Asalnya ini kumpung Pak Dosobo. Tapi karung Mbah Majun. Tambah apa? Mbah, ini kayak harus pegel. Bulan ini Bapak seru kan. Niki ya, nopo satu buat tempat yang gak ada toko kromo. Baik ya, mas pokok. Kita bawa mau kamu apa? Kayak nambahin Pak Tuasar. Terus aja gini, protein itu Pak Tuasar kali Pak Tuasuku. Surup nih, surup kali nopo. Ini gini, injing kali satu nih. Kok gak sesuai yang dia? Aturan ini. Diulang-diulang sama lagi gitu kok. Lagi kalau buat entah kan tinggal tuh baru kayak itu juga. Potong-potong ini dilakoni mari mari kok mari kita tambah. Kok mau masuk lagi siapa nih mari? Kok dihitung lagi gitu nggak? Sama seperti itu loh. Banyak sekali tambahan-tambahan. Iku oleh anak-anak hikmat tersendiri. Oke. Mau maksud tersendiri. Saiki itu loh. Rotin pulau kok pilih mau coba ya? Lalu kok pilih saya? Takus. Oleh digandeng, balik bisa disekel. Oh ngada. Duh, tapi nek nek niku nek ten lebih kuat padha karo ngitung-ngitung ngene ya. Nggih. Lha ila Allah nek saya ngiya ya. Nggih kan mboten gitu. Maroten bilang ing tafsir wahid mboten. Ping 50. Ya. Nah, mboten niku, tapi ping 50 mulai kaitan mboten nanti ana wong sing maca ping 50. Dijak ping selawe ngono wis ambane gede. Imame dhewe sing muni ya. Ya sampeyan tau iki. Lha iki imame dhewe sing muni sing muni. Lha lare kan gek tiap Senin malam Selasa. Di rutinane di jalan kan iki bocah kali. Rutinane di jalan kan sore dulu sing. Wis tak ada apa-apa nih, wis tak ada apa-apa, kak popo kak. Terus kula nipun nate pireng ngeten kadang-kadang nggih sing nggih barang niku lho. Nate kula kadang mati niku. Nate kula wis ana atas nggih. Nggih, nate wis ana atas nggih. Yo wae niku. Itu nate kok ngene iku mang. Iki lho mong, sing asli sing iki. Sing asli sing iki. Iya ta sing asli iku. Sing dheweke sing asli. Kan mboten wonten nek kapan ana wong sing ngomong iki lho sing luwe nganti tekok guru-guru ngene iku mah. Gak ana. Kuwat wis gak ada penambahan. Bukan pengurangan, penambahan. Gak ada sing iki. Sampe ya sama ana kaya budaya kan. Iku gak apa-apa iku nggih, gak apa-apa. Lah lari-lari nek sing damel mriki. Nggih kula kandhane sedadakan. Kon kok be nek ditakoni wong iki kok ngene-ngene iki mantek kan. Asli ini aku mek selawi kalimat iki tok ngene iki kan benar. Ono wong yo mas dia iki potongan nang aku. Ora kandanan. Sing ndi? Wong ana bismillah yo wae. Bismillah niku mawon lho dihormatan akan nanti. Mari Pak Tetan bismillahirrahmanirrahim. Allah la ilaha illallah. Kae bismillah. Saiki ngono ambil. Ya izin lupa dulu. Oh, enggak. Dia pun nanti kepada